Opak puli rasa terasi. Mambengi oleh sego berkat tapi ora kepangan iman-iman yo guys, terus ayo digeopak ae. Nah iki bumbune ngene iki, bawang, terasi, uyah karo gula. Terus diulek sampai lembut. Nah selanjutnya segone ke mau diweni tepung tapioka 4 sendok. Terus lanjut bumbune sing wis diulek dicampur nipisan, diudek sampai rata. Nah ngene iki yo guys, sampai rata kabeh. Terus lanjut dikukus dang. Nah ngene iki lho guys, penampakane lek wis mateng dikukus dang. Jadine malih lengket ngene iki. Nah bar ngono terus dicetaki, dibundur-bundur ngene, dek nek ndure telenan, telenane diolesi minyak sithik, terus dialasi plastik, bar kuwi diplenet karo uleg-uleg. Nah dadine ngene iki lek wis dipenyet tipis ngene iki lho ya guys. Terus bar ngono terus langsung ditata ning nggone tampah, terus dipepe ngantek garing ngene iki, sedina lek panas yo langsung garing. Nah langsung digoreng ya guys, tapi minyaknya aja lali dipanasi dhisik. Taram, sudah jadi guys, opak puli rasa terasi. Iki enak, kriuk gurih rasane. Selamat mencoba di rumah.